kudu mbok marekke nek dinya dhuwur. Akeh wong sing ngenteni tekomu. Wah, aku ra mudeng. Apa sing mbok omongke? Masyarakatmu. Wah, masyarakatku? Besok kowe bakal dadi wong kondang, Kang. Anak-anakmu bakal dikenal saking zaman ke zaman. Wah, aku ora ngerti duwe anak opo ora. Wah, ana opo iki? Kang, kerajaan kita diserang.